Kepater guys, kepater Mas iki. Ya Allah. Rekasane wong golek duit iki lho. Bang iki wong jum. Bateng ngarep ae, bateng ngarep. Ngarepe dijunjung, ngarep junjung. Lah kok dijunjung kok. Gak. Bekas ya. Ayo. Ya Allah, ya Allah. Yo. Oh, alah untuk dik piro lek. Paling-paling 7.000 ping 3 kok. Dalane kok ngene rekasane. Sak karunge kan 7.000 yo, guys. Nek nggawa telu kan 21.000. Rekasane koyo ngene iki lho. Kon jero alas. Ya Allah. Nah, ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Sampean wong ndi, Mas? Bapangan oh, Mas? Walah, ngusung kene sinten? Wong bapangan. Jebule ora sing ngusung gone Pak Lek desa mboten, guys. Wong bapangan. Iki wong-wong tok e koyo ngene polae. Kayak adik desa, IP-ne desa cek melok ngiwangi nyurung, guys. Dalan kok ngene. Kayak ngene ya Allah. Sak jalan trimo 20.000 kok rekasane kok ngene yo. Wong lanang menafkahi anak bojo, guys. Abote golek sandang pangan. Urung lewat-lewat di pintu. Mulai amblong. Mbah Lami ge cepet-cepetan ge. Dine digeruduk motor. Ngusung kae. Lah nek dinciki terus mendut-mendut Mbah. Goyang-goyang gak yo. Iki lah aku yo wedi ge, yo nelon. Ya Allah, mbok lah goyak-goyak koyan. Lah. Alhamdulillah ya. Ngeti banyu santere kok ngono ngisor. Sing dhuwur ndang mentul. Jam setengah 12. Panase kok ngene. Perjalanan pulang, guys iki. Cuma serontok cepet. Ndek ini desa sampai jam 5 sore. Iki mau jam 10 wis rampung, guys. Terus jek dolaran jek dolaran apa ya molor waktune. Niki lho niki ya Allah, guling nang pas ning kene ngono. Waduh gak wani yan. Gak wani metu sing kene yan aku yan. Koyo ngene. Ya Allah. Kayo mandek naik Mbah, yo gak iso jalan. Lho kok ngene lho Gut ya. Aku tak bayangno sing nggone lek ran mang wis didusung purung, sore udan nah malah babar pisan. Kuwi nggone wong bapangan iki, Mbah. Lah aku mau tak tekoki wong bapangan kok. Dudu iru leyeni ya? Ora. Wong bapangan kok. Dudu. Dalan kok ngene rek sing dipilih sing ndi iki. Wis nggo muatan pisan. Ini golek jalan sing ora meleset salah maksud. Lah kamang wangi nyurungi mase kamang. Ora diwangi nyurungi ya ora iso lho, Mbah. Kaya malah dimati sakeh. Iya. Panas iki panas luworu kok ndek nget Mbah. Ngene iki malah ngono lho. Panas ngene iki malah ning sirah nglir. Sampai seneng iki.
Iya, pokoknya anggere melewati kene yo karek sithik-sithik kuwi Mbah sing ngarepe jek jembrot ngono. Ya Allah, mbok duwe terang le. Ayo. Terang kok. Nek dalan alas ngene Mbah Spiro, sing musibah sing kebanjiran ku lho Mbah. Angger ape surut bengi dituwah mbaine kok ndek bengi nang dhuwur sik kok ngono kae lho. Kok yo Iya ya. iya ndak mosok ki mbane lek pri. Apa yo muni Mbah Sawi dhewe Mbah? Wartono. Ora patek dadi rek parine rek. Jebrang. Paling kan 10.000 terus lupakan. Ayo. Iki mbok. Lah hati-hati lho Mbah. Iki telu. Lunyu. Iki telu. Lah yo. Wis tuwak kok yo jek ngopen-open sapi bareng ya. Sampe pokoke Jek sehat Mbah Yani. Mbah ayo laut, Mbah. Mbah Sawi ayo laut. Wis awan, Mbah. Walah, lek Parno ngaret to, Lek. Alah, ngombe apa piye, Lek? Iki aku yang nggo banyu ki lho. Lah yo panase kok ngene. Tanduran panase campur sumu anggere. okra, guys. Okra wis duwuh lho. Sok iso diciri, sok iso dawa. Paling sing woh kuwi nganu, Mbah. Tukulan sing ndek ben kan tipake yo okra. Ngene lek Wartono iki dikek ingin iki terus asile lumintu jere. Nah, gude. Dine ngundang. Yo jerene 2 minggu, seminggu ping pindho. Iki gude. Aku nek mata pen nggone njaluk gude neh kok. Bayangno. Wis ora tau Bayang lu iwate nang omah. aku. Alah aja mbok eling-elinge, Mbah. Aku wedi iki apa ngisor banyune swanter rek dhuwur mentul-mentul ku lho Mbah aku jemborok rasane. Nek bayangno sing gawa jagung kok, Mbak. Lah iya, nek wong tok koyo ngono apa neh nggo jagung. Jagung. Kita ya dhewe iso. Ya tapete wong golek pangan. Wong lanang iki. Ya wis mbah budi akale pokoke wis. Mulane ngono sama wedok. Ngono sikirku. Lah iya, Lanang kan tak iwangi mergawe kok ngene iki terlalu kesana wong. masakno wong lanang. Nek wong lanang sing iso bisnis ah rontok genah. Lah nek sing isane mek ngene iki tenaga ngene iki lho, modal tenaga. Direwangi sampai sirah tinggu sikil, sikil tinggu sirah. Kaya anakku kabeh ndak enek, Mbak. Lah iya. Aku wong cilik mula iki seneng Mbah aku nek kon kropo-kropo ngene iki kan mak rancak jaman biyen aku ngantek kelaran mbek make cek SD kelas piro, jok mak rancak. Ya ngadi ndek ben apa bisnis modale gak enek lho, Mbak. Lah iya. Biyen apa buka apa Kalah modal. kalah modal ya ora. Ini ki apa Yan? Timun ya Yan? Timun, melon. Oh melon. Lah wis do pentil. Do pentil. Wis guys. Mongkone Mbah Ran. Nah iya guys, dhisik kita telepon Pak Su, tak konen jemput ning nggone Pak Lek dhisik mandek kono. Tak konen jemput. Kok ndek iki kan anu, Mbak. Tak teleponi. Kae aku ombjongan mbek Pak Edian. Iki tak konen jipuk Kok kok. diombong aku emoh. Walah lah nek iki nek gak Siska dhewe gak roh selae. Aku gak wani. Lah ya ora roh selae kok. Lho. Alhamdulillah guys, akhirnya wis tuk desa. Ya Allah. Alhamdulillah. Sopo ki Mbak, sopo ki? Nek urung edak urung ngetarani Mbak sopo. Ngentosi sinten jenengan? Ngentosi sinten, Mbak? Lek Sipan. Hah? Wong iki nek kono, Mang. Ngaret. Laran ngaret Mbak, sampean kaduk ning rondan kae lho, Bu, ning rondan kae lho. Lho. Lho, malah ning kene ndak yo. Keocek ngene nopi iki lho. Petuk nah. Aneh to kan. Lah iya kandhani kok. Oh, alah. Nopi iki lho Mbah Ran. 2 dino aku Mbak ning kono terus. Hah? Lah memenge nggone nopi kono. Ndek iki terus do ngalih rono nggih entuk setengah hari wis do. Sampai wis ki mang jam 10 mang bar. Aduh golek anakku. Sapa? Loh, piye kae?
Janda gak nang mayu lek. Iki kae lho. Golek tulungi montore ya Allah. Oh, alah nek iso tiba niku mang piye, Nduk. Oh, alah yo. Nikong ku mang apa menggok. Oh, alah. Menggoke paling kenekuen ku mang. Oh, alah yo. Anake piye-piye apa ora kae? Aja mbak jumbengok malah gak eroh aku. Wong kok kene yo omongan ambek aku ku mang kok. Oh lah. Mesakno anake iki, Guys. Cek cilik, jak tiba. Wis tak enteni ngene Pak Lek dhisik. Pak Suwi tak telepon. Piye Lek? Aku gak roh mbau nemi Lek nggih endi. Alah, weke Lek Ran ki terus kulone. Iya, klobotane jek ijo-ijo ngono Mbah Saloke. Heeh, ndek iki yo anak wong ngaret ngono kuwi lho dadi pucuki. Iya. Terus ketara nglenas nglerap ngene Mbah apik Ngono urung garing Mbah, ijo-ijo klobotane. Wis resik kok. Sing nggone Kardi nek sing nggonem ndek iki bar do kocek nggone Lek Ran yo mek pucukan nggonem. Ijek. Alah mbah wong ngaret wong akeh yo. Lah jane yo mbok pake dhewe yo Mbah sampeyan ndek sapi yo. Lah yo, lah super kocek jute yo do ngaret ngono. Ambek sing lorenah iki weke Kardi yo Mbah. Nek kuwi yo cek rontok ijo kono lah. Lah yo. Yo gak ijo tenanan lek pokok yo ijo ngono ae. Awas lho Le. Anak motor Le nyimpang Le. Nyimpang. Halah, nggan mancing. Halah, yup. Apa? Hah? Lah aku wis ngebel yayang kuwi. Yo. Lah aku dikon ngenteni kene engko digoleki wong iki wah rene. Jere jek ndelok sapi ning ngemul ngono. Lah iki kok ngenteni sing ngomong lho sik ben do metu. Halah, wah. Tapi Enteni ning kene, Guys, dhisik, Guys. Alhamdulillah, Guys. Iki wis teko omah, Guys, dhisik iki. Jek laran apa ngetus keringet ape adus iki. Keringet iki sik kok ngene, Guys. Ben apa? Ben ilang sik keringete ben luntur dhisik. Jare nek keringetan gobyos langsung didusi kuwi. Ning awak marai gak penak yo, Guys. Masuk angin jare. Iki dhisik karo bubuk, Guys. Rasane mengkis-mengkis ning awak. Pas jam 12 kaya adzan zuhur. Dhisik lagi wae mblusuk omah, Guys. Bayangno mang lho mas-mas sing do apa Guys ngusung. Aku ki mbayangno rak wis kaya ya Allah. Rasane ndang sak-sake iki trimo 7.000 rupiah lho Guys. 7.000 kuwi nek nggawane iso papat ya sak jalan kuwi 28.000, tapi nek nggawane telu ya 21.000. Dadi 21 engko ping balik ping 10 wis ketok dhuwit piro ya Guys. Meskipun ketoke sak karung 7.000,
Tapi wong bolak-balik, kadang yo enek sing balik ping 15, ping 10, ping 7, ping 6. Kuwi nek pas terangan kae yo jrantal-jrantal. Lah saiki lho, guys, dalane kaya ngono sampean yo ngerti dhewe. Dalan kaya ngono kuwi nek paksu ngono wis munting. Wis kalah kulino, guys, gak iso. Wong nek kalah kulino ya ora. Wis ngimbangi awak dalan kaya ngono kuwi wis gak iso. Dise iki kaya nganu ya, guys, rasane kaya ngantuk kudu turu. Aku terus mbayangno awakku dhewe. Bayangno ngene, guys. Lah yo untung kok aku ndek mben ki lair wedok. Aku ndek mben cara umpama dilairno lanang ngono terus ngingetno wong polahe kaya ngono golek pangan. Aku terus wani rabi apa ora ngono ki, guys. Kan itu kewekelen perkara ngono kuwi ning gone Pak Lekku ku mang. Cara mundang lah wani rabi apa ora nek tak bayangno jujune kok aku ndek mben kok metu wedok ngono. Do kewekelen sing tukang ngusung malah ngene. Lah yo piye Mbak lah kadung niki laire yo lanang iki. Oh, langsung domong lah yo sing lanang polahe kok ngono. Sing wedok nek njaluk skincare ora gelem sing murah-murahan njaluke sing larang-larang ngono. Lah ngono lah anggere sing lanang jek kuat ngopeni ya ora apa-apa. Ngono ki wis tergantung ya, guys. Meskipun ngono tapi nek dhisik cara wong lanang polahe kaya ngono gak tega, guys. Maksud iki ngusung ku nek gak pas awan yo gak iso. Esuk yo malah dalane malah jembrot. Meskipun panas kenteng-kenteng, panas ceter ya panggah nek wong ngusung iki mangkate awan. Mangkane yo walah emang Pak Su tak telepon ndelok sapi, guys, ning desa ndiki keruk napa ndi. Wis enteni kono ae engko tak jemput, ngono aku tak balik. Dadi kok desa keruk ki langsung marani ning gone Pak Leke dhisik. Oh iya aku mang dhuwit kuwi sak ning sak, guys, engko lali tak umbah kaya ndingi kae. Bayaran kombaon kuwi lali gak tak jipuk, guys. Tak elokno nyuci ning mesin cuci. Lah sing Dinda ki, "Lho, Bu, ning celana ki enek dhuwit, Ibu." Ya Allah, Dek rak katut kegiling aku ngono. Ya katut kegiling, guys, lali. Makane iki ning sak tak jipuk. Langsung tak jipuk, guys. Ngono lali neh kok ndek iki nggih, dhuwit 100.000. Untung kok ning jero sak, umpama ketok ngono paling ya ngono kae, ajur ngono kae lho paling, guys. Untung kok isek lempitan ning jero sak dadi aman terkendali. Meskipun tak pepe iki ya serodok nyeko atak ngono kae, tapi kan ya jek payu ngono lho, guys. Alhamdulillah entuk kunjengking sedina kok ape morat-marit ning mesin cuci. Iki digaji, guys, iki mang dibayar entuk kocek ndek iki sedina. Karo iki mang setengah hari. Entuk 150, guys. Entuk 14 karung. Hitung iki ndek iki 10. Iki mang jam setengah 10 iki dhisik entuk 4 karung. Jadi dijangkepi 150, dimboi 10.000, guys. Sakjane kan 140. Tapi wong karo sapa neh, wong karo anake dhewe ngono. Karo ponakane dhewe ora apa-apa, tak weki 150. Walah matur suwun ya, Mbah, ngono. Jane iki yo ngewangi mbae kok malah ditampani aku ngono. Tak tampani tenan lho, Mbah. Lah piye mergae jere ora ditampani. Lah iya ya. Ya ora ngewangi mbae malah ponakane dimboi. Iki gak enek sing nganu gak enek sing wong liya kuwi ya Pak Lek. Nek sing Mbah Lani kuwi bulik nek karo dhisik. Iki kan adike Mbah Kung, nek sing Mbah Lani, sing Mbah Samto, Mbah Ran sing duwe mbaon kuwi ya adike Mbah Kung kabeh, guys. Dadi wis ndek ngi dhisik di apa? Ocek kan mbaone kan loro. Sing siji adoh, sing sijine cedhak ngene. Lah sing kono wis bar, jam 11 awan iki wis bar, aku dikon pindah sing mbaon sijine iki sing tak koceki iki mang. Nah aku jam 11 awan ki ngesakno dhisik ki mlaku. Ayo tak terno. Lho lah sampean jahiti karung kok, Mbah.
ngeterno kene kono pira wene, lha engko timbang mlaku dhewe ora roh dalane ngono, guys. Yo iya nek anu yo gak roh dalane tenan Mbah aku. Lah terus diterno tenan. Alhamdulillah umpama mlaku ngono yo setengah jam kuwi mbah tok mbah ora, guys. Kan anjor terus munggah kuwi ngliwat-liwati kali sampai ndek iki direwangi njupuk gedebok kuwi dienggo lewat. Aku kan mau nyebuk. Nek nyebuk-nyebuk yo celanaku teles dianyep. Terus dipakno gedebok kuwi, guys. Dipakno gedebok kene nyebrang ijek nglanting tangan ngene. Lah terus munggah nyengek kan gak iso dhisik. Posisi nggawa bak. Walah brangkang-brangkang. Ndek yo muni ngene, iki mangko aja ponakan ngono aku wis wegah ngeterno rene jere. Wong liya tak kon mlaku dhewe ngono. Lah piye Mbah ya demi ponakan aku ngono. Diterno Mbah to. Ndek ngide sih mantuk ya digoncekno. Kocek ki nganu guys. Dhisih kan maune entuk 9 karung. Lah aku wis sampe wis dhisih iki wis kesel posisi wis jam 4 sore. Nah terus saku kan jek 1. Lho lagi sake jek 1 kok ndang lanjut neh, ndang kocek neh. Mbah wis wengi, Mbah wengi apa sing ngene lho jek dhuwur. Lah cara sak-sakas ngentukno. Alah ngentukno, wis ndang kok tak iwangi ngono. Lah dhisih diwangi tenan. Dadi alhamdulillah entuk 10 karung ki walah guys seneng wis remaja terus alhamdulillah nggih. Mare yo ning gone dulure dhewe guys. Nek nggone nek ora ngene dulure dhewe yo alah mana. Dhisih gelem ngewangi ki yo nggone lek-leke dhewe. Nek nggone wong ki kadang aku yo gak ngerti mbaone. Yo arahe ning ndi, parake ning ndi, nek jenenge ning nggone wong kan kadang sampai ditinggal mbah do pletas-pletas dhewe-dhewe nek ngene iki mang kan sayuk rukun. Ijek saithik ijek nganu yo panggah do dibarno, guys. Panggah do diwangi ngebarno dadi sayuk rukun. Sel, guys. Wis ngono ya, guys. Dhisih tak mandi, kayak wis ana adzan dhuwur. Kok dilanjut neh nggih. Lanjut guys, lanjut iki mau dhisih iki bar blonjo iki guys. Yenek tahu apa ya guys, tahu blok-blokan, kotakane gede. Blok-blokan nggih. Tahu terus tempene telu, tahune sak kotak. Terus iki sego pecel gambringan, iki dienggo sarapan Dinda. Terus iki jajan-jajanan iki guys, enek apa ngene iki jenenge ya? Jenenge apa guys lali guys. Terus iki ketan kayak klopong ngono guys. Terus iki gorengane iki tumbas, lawuhe tumbas ya guys. Oh gak sah apa? Kok angel men dibukan ya. Gorengan iki mau ya tahu isi terus enek lah rucut guys plastiknya sampai ras sedeng. Tahu isi karo bakwan ote-ote wis tuku ae guys, simple praktis. Kok dhisih rencana ki engko ngesop gedang kanggone anak lanang di sore. Sop guys, ning kulkas isih enek sayuran wortel terusan pokoknya wis ngono lah guys, pentol. Dinda Dek sarapan sik Dok. Sop terus lawuhe bakwan iki ngono wis dadi guys. Ora tau mangan sayur nek nang omah gak tau nyayur ki dhisih cul ning Perembaunan ki. Ki angge mulai libur guys. Dadi ya arep nyayur ngono. Gen Pak Suwi mambek sambel ambek oseng emben dino. Wis ngono ae guys, iki mau bar tak sepilno belanjaane dhisih
Saiki dhisik tak mulai aktivitas masak, guys. Masak apa? Sop bumbune brambang bawang kok tak kei lombok raket tangko telu. Ngene, guys. Udik Dinda kan nek mantuk sekolah ki mam karo jangan wis pirang-pirang dina, guys, tak tinggal ning Perembahonan ae dadine ora tau mam sayur. Mame yo mek cuma oseng, sambel, ngono-ngono kuwi ae. Wis ngono ae nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu buat semua family online dimanapun panjenengan berada nggih. Semoga rezekinya lancar ngalir terus seperti air zam-zam. Waalaikumsalam.